Tom si trek-derek. Matur suwun, Peter. Koyoke kowe sibuk ngremake layang. Oh, Peter, lawang burimu buka. Kabeh surat wis ditumpes. Ojo kuatir, aku yakin Tom bisa bantu. Tom, mobil pos Peter perlu didandani. Kue bisa narik bali marang bengkelmu. Bayi Tom, kue bisa bantu. Api, ayo. Hai Peter, Tom engkene kanggo nulung. Dewe bakal narik kue bali menyang garasi. Bayi Tom, kue bisa jupuk kabeh surat iki lan gawa bali marang toko bapakmu? Kue, matur suwun. Apa masalahnya karo lawangi Peter, Tom? Oh, kancing rusak. Apa kue sing marakake ora bisa ditutup? Kue kudu dandani engsel kui. Oh, kue uga perlu cendero anyar. Ayo mulai sokolej anyar, Tom. Opos abanjure? Ah, aku roh. Kue bakal jupuk lawang kanggo dandani engsel. Wah. Kerja api. Saiki kue bisa masang lawang maneh. Bagus, Tom. Bener kue. Kita iso kudu dandani jendela. Hati-hati, Tom. Kaca sing katon tajem. Sempurna. Nah, rampung. Wow, Peter, kue wis rampung. Kue katon api. Apa kue siap ngerampung aki ngirim surat? Api. Ayo.
Hai Bayi Tom, Peter Bali, lan siap ngirim surat. Matur suwun. Dadah Peter, dadah Tom, dadah Bayi Tom, dadah konco-konco, sampai ketemu maneh. Tom, si trek derek. Hei konco-konco, delok, ono kendaraan ing dalanan pegunungan. Ayo delok sopo kui. Iki Billy si bulldozer. Arep lapo kue Billy? Jari Billy ono longsoran watu. Dewe lagi ngresiki watune supaya para mobil bisa nggawe dalane maneh. Oh, Billy kena watu saiki. Koyoke kue butuh pitulung, Billy. Kue butuh Tom si trek derek. Hei Tom lan Bayi Tom, sepurane ganggu kue lagi reserse, tapi kita lagi butuh pitulung. Billy si bulldozer lagi ngresiki watu ing dalan pegunungan, lan dheweke kena siji. Saiki dheweke kecebak ora bisa mlaku. Apa kue bisa nulung? Mantep, ayo budal. Hey Billy, Tom lan Bayi Tom ing kene bakal nyelametake kowe. Ayo bali marang bengkele Tom. Dadi, apa sing arep kok lakon nih, Tom? Jare Tom dheweke bakal nyengkerake watune lan ganti rodane sing rusak. Lah, kui. Apa kui ngerasa kepenak, Billy? Oke, kui butuh roda anyar. Sempurna. Apa maneh, Tom? Wayahe ngademno mesine Billy. Koyoke Bayi Tom arep nulung. Bye.
Oh, bayi Tom, kue telas kabeh. Kue wis siap saiki pilih, kue bisa bali ngresiki watu ing dalan gunung. Apik konco-konco, sampai ketemu maneh. Tom, si trek derek. Koe e poro bayi mobil lagi dolanan Mario Kart. Kulit gedang? Oke, iki dino April Fool. Oh, apa kue ora apa-apa bayi Tom? Kue nyantol? Bayi Jerry, celuk entom ben nulung mrene. Hai Tom, bayi Tom nyantol ing ngisor prosotan. Kue kudu teko lan nulungi. Bayi Tom, bapakmu wis ing kene kanggo nulung. Bayi Tom kepleset kulit gedang. Koyoke iki prank April Fool. Aku roh, kue bahaya banget. Wow, kue pasti kuat, Tom. Apik kue ngangkat, yo. Bayi Tom, kue kudu bali marang garasi. Tom kudu malu penyok kue. Bisa kok jiplake palu bayi Tom? Ono po bayi Jerry? Kue sedih marang kedadian iki? Kue duwe ide kanggo ngenake atine bayi Tom? Wow, wis ilang. Tapi isih perlu dicat iki. Bayi Tom, bisa kok jebulake cat lan kuas? Bapakmu bakal ngecat barete. Oke, bayi Tom. Kue nyawang rusuh. Kue nyawang maneh? Kue arep ngewenehi cat anyar kanggo bayi Tom? Perfeksionis, kaya biasa nih. Oh, kue gantian cat. Wow, apa sing bakal kok aku nih? Oh, hey bayi Jerry, bayi Thomas apik saiki, tapi cete entek. Kue duwe barang kanggo nutupi? Kue arep jaluk sepuro marang bayi Tom? Apik banget kue. Hey bayi Tom, kita wis ora nyawang barete saiki.
Kue bisa ngecat mana yang ono warna kuning? Kue arep dolanan Mario Kart mana? Oke, hati-hati ya saiki Caca. Lan matur suwun marang pitulungmu Tom. Sampai ketemu mana konco-konco? Ono masalah, Frank? Kue ono masalah? Ayo telpon Tom si Trek Derek. Tom bakal nulung kue. Tom, kancamu Frank ono masalah iki? Kue kudu nulung. Oh, Frank ora ing kene. Paling ing kono. Delok, Tom. Kita wis nemu Frank. Kita kudu tulung Frank. Yen ora ditulung, kotane bakal ora aman saka kebakaran. Hey, Frank. Kowe selamat saiki. Tom bakal nulung kowe. Api. Ayo bali marang garasi. Oke, Tom. Siap dandani trek pemadam? Ayo mulai. Awale kita ganti bumper ngarep. Wes bejat iki. Wow, katon apik, Frank. Terus opo maneh, Tom? Pastine, Tom. Ayo ganti rodane. Kita butuh 6 roda. Dadi roda sing endi sing kita jupul? Yo, pasti nek kita butuh 6 roda. Mantep tenan, Tom. Oh, ono bolongan ing tang banyune. Kita kudu dandani, Tom. Woi, Tom, apa iku? Apa kowe bakal nutup bolongan iki karo las? Sip tenan, Tom. Ya, Tom. Kue ono apa maneh? Wow, Tom, mantep tenan. Las anyar. Kue katon apik, Frank. Tom, apa kue bakal ngerjake liyane maneh? Ah, kue butuh lampu anyar, Frank. Tom, kue bisa dandani? Bagus tenan, Tom. Sampai ketemu mana, Frank? Lan bravo, Tom. Sampai ketemu mana, yo? Hey Hector, koyo lagi ewo?
Apa kue lagi godak mobil sing kebut-kebutan? Delok, dewe nabrak lampu merah. Ojo sampai ucul mobilnya. Ayo, godak Hector. Hey, Hector, hati-hati. Oh, Hector, iku ono peluk yang sayapmu. Hector, hati-hati, hati-hati. Ups. Oh, Hector, ojo kuatir yo. Iku mung ora lagi pejo. Dadi ucul mobile. Oh, kue butuh bantuan Hector. Tak celukno Tom si trek derek kanggo dandani kue. Entani ing kene. Hey Tom. Tom, kita butuh pitulung. Hector, si helikopter lagi kena masalah. Ayo dan cepet Tom. Susi, Tom bakal dolanan mengko maneh yo. Dadah. Thank you, Tom. Api. Delok, iku, ayo cepet. Hey Hector, Tom ing kene. Wes ora usah khawatir. Kue bakal digawa marang garasi, Hector. Wes siap, Tom? Ora bisa, Tom. Hector ora duwe roda. Bakal ewoh kanggo mendake. Dibiyake iki. Ide sing bagus, Tom. Kue golek trailer lan aku bakal jaluk tulung Charlie kanggo ngangkat Hector. Charlie, kita butuh pitulung. Hector kecelakaan, ayo budal. Iki Charlie. Tom butuh pitulungmu kanggo ngangkat Hector marang trailer. Hati-hati. Mantep, Charlie. Matur suwun wis nulung ya. Sampai ketemu mana ya. Saiki kita wis njucuk garasi. Hector, Tom bakal mereksa kue. Salah siji kipas Hector ilang. Ora bakal bisa mabur yen ngene. Ayo golek kipas sing anyar kanggo Hector. Apa sing iki kena, Tom? Ora? Piye yen iki? Ora? Yen sing iki piye? Mantap. Nah, apik tenan kerjamu, Tom. Apa maneh saiki? Oke, landing skid saiki. Betul, kita kudu ganti kabeh iki. Kita kudu ganti kabeh iki. Bakal rodo angel iki yo. Apik, Tom. Apa kita butuh liane maneh?
versi Inggris pastine. Mantep tenan. Sip. Hati-hati karo skrupe. Lan wis dadi landing skite. Apik kerjamu, Tom. Saiki Hector bisa ngadek karo landing skit. Saiki mudi-buri. Kue wis siap, Hector? Apik tenan. Saiki kue wis bisa lunga maneh, Hector. Dadah, Hector. Seneng-seneng yo. Sampai ketemu maneh, Tom. Dadah!